Wong Jawa mari iki apa ya? Wit jati kan, wit kelapa. Kelapa. Wis ana rekamane. Wis. Saiki wit jati. Nek kepengin weruh sejatine urip, makane wit jati ki nek tuwa galih. Galih tegese ati. Ati. Iku ora cerdas, rayap, ora doyan, bubuk ora dianati. Nek didelok wit jati ku pendak setahun sepisan rontok godhonge panas 4 bulan. Dadi nek wong kepengin weruh sejatine urip, atine dhewe iku kudu poso 4 bulan niru wit jati ku. Ngerti engko sejatine urip. Sejatine urip ati ki luwih tajam timbangane akal karo pikiran. Cuma ati ndak iso di logikakan. Misalnya ati kondo aja ngalor. Akale kondo sebabnya apa? Kok ora oleh ngalor. Biyen ana cerita ana tentara di Kalimantan itu. Do melayu-melayu. Pak, jangan lewat situ, Pak. Ada apa? Enggak ada apa-apa. Kok kamu itu melarang? Ada apa? Enggak ada apa-apa. Lalu bahasa lewati ono bomo langsung dipendem itu. Belum. Tapi si akal lo enggak iso cerita. Nek jero lemah mau ono bome Firasat. Kira iku ati. Dadi ati nek kon logika ora iso. Pak aja ngalor. Pas ngalor sak lo di kono ono misalnya ono banjir, ono apa dan sebagainya itu hati. Jadi nek kepengin weruh hatine ya poso. Poso 4 bulan. Ngerti suarane hati. Cocok. Poso. Ya poso ya menurut aturan maine cara agama ya buka sahur. Wis sing rada enteng nek cara Jawa berat. Soalnya kudu putih, mangan sego putih. Banyu putih 4 bulan oke sing ndak kuat. Nek buka sahur nek kuat. Iku mau jati teko jati nang iki. Apa hubungane? Nek kepengin weruh sejatine urip, niru wit jati rontok 4 bulan, rontok ke godhonge. 4 rontok tegese poso. Nek kepengin weruh sejatine urip ya poso 4 bulan. Tapi gawe wong wis poso buka sahur cukup. Nek poso oleh petunjuk sing di apa? Ya wis nemu dhewe misale anake le kowe anu kuliah ndek kono. Wah aku ndak iso Pak anu